Oh, nggih Pak. Wonten malih punika wonten ulang tahun perusahaan. Pun kula badhe nyuwun menawi saged dipun rayakake ing rumah Bapak CEO kemawon. Nggih, kula ugi sami. Kula dereng nate rayakaken ulang tahun ingkangipun Bapak. Wonten restoran kemawon supados boten merekaken griyan kula. Sekali-kali kemawon Pak. Kula ugi badhe nyuwun pangestu dhateng lagine Bapak. Kula boten gadhah keluarga. Nggih pun menawi mekaten wonten griyan kula mohon boten napa-napa. Oh, dados Bapak punika piyambak kemawon ingkang gesang. Nggih Pak, dumugi wonten ing acara punika. Nek, buat awal jangan gini. Ele mau ya Pak, menang wonten mriki, gak usah dinambi kalau isin. Bapakmu iki elek tali. Kok malah isin karo bapakmu dhewe. Oh ya anakku tengko karo aku. Dan aku pengen banggakno dhewe. Halo, selamat malam Pak CEO. Selamat nggih kanggo ulang tahun perusahaanipun. Nggih, matur nuwun Ibu. Griya sebesar punika dengan piyambak ingkang nyekel. Keluarganipun Bapak pundi? Kula nak tunggal, wong tua kula sampun sedo duwe kula alit. Aduh, ada hati nih Pak. Wah, Apa kuwi? Kok ceroboh banget. Dasar dia suku bongkok. Nyapa zaman ini? Malu sama nang gudang. Aduh, sama nih. Mari kalau isin nah. Berani oleh Bener satu suci. Aduh, sama nih. Mari ganggu beban ganggu aku. Oh, apa iki kok ribut? Oh, bukan masalah Pak. Niku wong pengemis, dahar, pengriki. Ini apa? Jo, aku sungguh kabeh. Wong iku wong tuamu. Mana apa kon? Boten Pak. Wis cukup. Aku wis mangkel karo sikapmu. Kon iki wis gawe loro ati. Timbake wong iku bapak. Iya, kok tega ya ngomong kok ya. Sungguh Pak. Wis gawe konsekuensimu sampai tak cak. Kabeh fasilitas sing wis tak kek nang sampean, balekno kabeh. Boten Pak. Boten kula. Wis keputusanku iki mateng. Sampean kudu ngajar ngegani wong kaya sampean. Apa nih? Aduh, ini marah bapak iki aku dipecat. Sebenarnya sing akeh amarga bapak. Wis. Males aku di bapak kok nginang. Males aku. Aduh, hah? Males aku sumpah. Kan berada kalau Mbak. Udah bapak yang ngerepoti ya isone. Le, tolong bapak le. Gede. Bapak yang mati. Cocok. Pak, pura Pak, ajak mengaku Pak. Pak, kau harus kurang Pak.